Wis bar. Ulah. Iki cukup. Oh, iki mau bumbune wis dadi. Mau diicip-icip Mas Anto tukang icip. Iki kering tempene. Terus iki kok ayam. Engko ya tak kek jajan pemirsa. Iki tak lesek segone. Iki sego sing tak kroncong nang. Tak wenes ayam. Tak wenehi santen ambek apa? Iya nek panas tau gue. panas. Namanya gue tak mau tuh. Ini pemirsa. Nah, kita lesek segone. Gak dilersek engko. Mambu. Gak mampu. Oh. Engko terus apa ngembon kuwi lho engko. Iki marai samere nglinteng kabeh kok bakune. Apa jenis minyak bekas minyak. Samir kita lesek pemirsa. Ngantuk. Tutul. Aja HP-ne masuk aja oleh di iku ya. Apa itu kok? Ulah anu sumpah kapan di bengi sekitar jam 12 bisa. Duh, grimes. Mulane su. Aku gak ngerasa apa. Aku ki turu, anggar turu. Iki lho, gragapan dia sing merca sing nduwur piara apikku, tapi ku gede. Anu sing gede. Nek ibuku bancaane di bumi nek perusahaan dengan Pak RT ini masing-masing. Ini kan masjid. Jadi nek RT ini masing-masing. Dipasnya pahit. Dosa tunggal sak pun. Dengan ada yang kasih. Padahal ki yo pinggir sawah ngene ya, tapi Sungguhnya aktivitas itu. Oh, sirah tekrok. Dan Sing ketok harus duduk ya. Ya aku nek duduk kan gak roh ini ya. Imun sik ana ganja mah bisa gak cukup. Tak tonton di sini. Heeh. Tripodnya dengakno. Iki lho, ini aneh. Tulung. Enak nama Santo enak terus nek dhewe ndang umik dhewe. Ini coba kamu paling bangkong. Loh, aku tak alarm. Tapi jam loro kan. Aku nek bancaan apa-apa kita jam loro kok bancaan manganan. Nek turun jalan iki kok mari. Aku malah ra ketok segone. Mbak Karawa ya wis. Wis. Kita lesek pemirsa. Cepet ya waktune kandhane. Dan masak bumbune mau mateng tok. Ngantuk ora kan. Ngantuk turun nggone mak ini. Kebal ngene mbase upeng pakai merah ya. Iki nang wong tuwane dhewe iki piye lah. Iki yo nang wong tuwane dhewe dhisik. Kene ngene Mak sik. Wah. Mungkin iki wong tuwane dhewe sik. Sekarang subuh bisa.
Aduh, Nah, panas munga-munga. mandi tenang, pandani banget gede. Lah, ya. Utuh kan. Dan Kira-kira ada cemani, Bu. pitik wis tak pindah balik nih bisa. Saat ini. Tapi pinter. Nek ngelak iki gak nang omah. Diteladuni pitik-pitik dhewe sama. Masih bentar masih bisa. Dengan Bu. Sebelum saya ki ben adem sik lagi tak toto ngene, kita skip dulu. Oke. Sik. Kalah suara kok. Wis. Nah, kita toto. Tak dulu bumbunya bisa. Yuk. Aku cuci tangan ya misalnya. Luweh api yuk pemirsa. Saya tak gak luweh, yo nek gak nyukup ya tak gak luweh. Terus pengalaman dia kan urung ya pemirsa. Lepas itu man. Saya kan langsung mudeng. Bisa tinggal sarapan kalian ini. Wah, gue ki padahal lo bungkus kali. Keringnya pemirsa. Besok boleh tayo. Aku sel. Kau kan sendiri nek nelani ini pemirsa. Atau hubungan. Jodoh sih. Ya jolali kok kebawa lah sih. Kurang anu ya pemirsa. Yes. Ini bisa. Langsung. Terus ditotongan ayam. Adus saling. Ini sini kurang lagi harus.
Ayah, aku tak noto bumbu aja dicengek anake. Ayo Wisro. Ya, tolong ya. Terus bumbu ayamnya. Ayah, Di sini. lo jalan-jalan kono lho mbek Mas Alek. Di sini. Di sini. Adi. Suwan. Ini jempolnya. Mari jenis dipotongi ya bisa kita tambahin begini. Mas Santos ane ngekakno kipas bulan buat masuk angin. Terus pemirsa, ya seperti ini kita dono pemirsa. Bumbunya seperti ini pemirsa. Terus tak kerok. Aku tahu ini rapi. Yang waktu salam itu. Coba tuh benar-benar lebih caranya. Nanti kan orang bisa mati ya. Yes, ini tadi pemirsa sudah jadi. Total ya lebih caranya ben bisa klebu pemirsa. Soalnya paling yo setengah 6. Wis kudu. Wis gitu tadi. Si mari nanu kan iki apa? Liwat. Si mari ngono liwat. Mana kok bisa? Mari tayo lho sembarang. Wis, ini tanggung jam loro ya pemirsa. Aku sebentar. Terus ringkes. Ringkes bae kapalan ringkes lho. Nek golek sing ringkes ae. Usah golek sing ribet. Yes, sudah pemirsa. Sudah selesai. Tak gini pemirsa. Terus kita karek budal. Tidak kurang ya, kasih. Ada tas kumbang ini. Oke pemirsa ya, kita tutup dulu apa kayak siap-siap yuk apa biar biur. Oh ya next konten seperti apa ya mau ditonton lagi. Terima kasih nonton kontenku.
Pokoknya aja lali like, comment, subscribe, kalau teman sekolah aja lali busuk rekor. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalsik. Allah. Kate dikumpulno kene pemirsa. Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Sallallahu ala Muhammad wasallam. Sallallahu alaihi. Iki Mas Alek. Mas Alek mungkin pemirsa. Iki mah aku untuk berkat 2. Iki jajane wis tak totoni. Iki ngenteni juju melek ih. Engko dirungkas leren sik. Pemirsa, iki keluarga inti dhisik yo. Iya. Nyuwun sepura nek sama iki ana salah. Muga-muga rezeki tambah lancar. Ya, podo-podo. Malah tunggu yang ini. Ya. Nggih. Ya, Mas Alek. Iki jojo ya, uye ae. Dan urek ae. Duduk. Pas pinter. Sampai SMP ya. Saiki Ibu. Ibu. Sengko balik adik nomor. Iya, kelas pinter, Mas Alek wis besar ya pemirsa ya. Kelas pinter. Iki Jojo cah cilik iki pemirsa. Wis iki dana merah ya ampun wis awan. Salim. Ya. Salim. Mau. Wis saya yuk. Anu, neng. Maknya ngono ya, sebagai orang tua nanti kleru lah salah. Anak-anakku ketika ini setelah saya tahu lancar, ya semua macam. Iya, foto-foto. Aku nangis bisa. Enggak nang lagi. Jane kok kene konsene kok kalah ya? Salah. Tani tante Dini. Deni, nggih. Yuk. Ayo Mas Alek. Ayo. Nggih, ayo Salim karo Mbah. Baru. Mbah, lair batin Salim karo Mbah Ru. silakan. Mbah, lair batin nggih, Mbah. Damai. Mbah Di. Geng Riyadi. Piye? Nangis saya. Anu ki tangi turu. Nggih, Mbah. Semen iki. Engko ngenteni. Kula nuwun. Endi? Mas iku endi? Mas Sugeng Riyadi. Mbah Sugeng Riyadi nggih. Salim karo Mbah kami karo Bude. Salim. Nggih. Minal aidin. Sik, iya. Ani, Dapin Salim karo Bude. Lele gantenge. Nih tak kasih. Ya mana ya? Tangan kiwa aku. Kasih. Bude nih. Wes gak aki sithik. Aku pangling ih, Dapin. Dapin. Bude nih. Aku minta maaf sayang. Ya Allah, aku minta maaf ya. Nono salah. Ya. Loh Mas Alek. Peri. Di mana? Ya. Per. Nggih. Kita goleki sayangku. Urek tangi turu tak jak dolan. Ayo.
gimana pengen nyoteng ngene Mak Damis jojo purek kalah lantut. Lantut. Dikit. Jeloko. Ya. Mas Guryati ya. Coba. Ngejak mulai, ngejak